swantoro lan asian tum raping kasarasan iki majalah tanggar piro toko koyone ram diterteri anyar iki serapopo nanti Assalamualaikum Pak Waalaikumsalam eh kene lunggu nggih ah, Pak iki Mas sapa Mas Hiru Pak Mas Hiru oh iya lah iki tulisane eh. Mas Adika eh. ye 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 Yuda Pak Yuda ye. ripon Eh uh, njenenganipun tenan Pak niki hmm. dipun dawuhi Pak Rashid hmm -hmm. maringaken buku nipun jenengan Pak. Wah, iya. Tak tampa. Hmm. Nah. Oh iki buku kulo iki. Wis katon kula nyuwun Bapak to niki, Pak. Engko siki eh nunggu siki. Oh kok Langsung ngani? bali are neng ndi kesusu wong <laughs> <mung jamai laughs> entek kok. Mas, Mas Heru, wah Heru iki yeah. kudune ya padha karo jenenge. <laughs> Tidak kandang isi, tidak terungi Bali. Jadi, mau menik, apa ya Di? Maring ke, Pak. Di? Di e Maring buku jenengan, mm -hmm. Ya, sesok mana ya? Tidak tahu okay. lagi. <laughs> Ini podo, kocomu, wengi ya unukku isi Sopo kaya Lali Gine, jenengan Lali ya. Aku kini kan lapalkan mm. jenengan kali ya. Mas Zeru naik muni, ya naik kanggu. siswa karo seng sepuh, koyo lumrahnya cah 6 tau eh? ya yeah. iya aku kan luwet 2 ora di pari ngiyo mnda, mm, seng beneran apa pak? di jauh, si. oh di jauh, si. iki ora kok aku terus njaluk diajeni aja lho tapi memang ngono kuwi iya yeah. lumrahnya ngata ni panggung lumrahnya, pun uh, kanggone sing 6 tumrah sepuh kuwi nyau si mm. Orang-orang kok maringi nek Mas Heru karo Adine ngono kuwi apa-apa karo sing sak ngisore lah intine pancen angel omong basa Jawa utawa matur basa Jawa kuwi wong hmm. Bung saiki cah cilik-cilik ki yo karo wong tuane bahasa Indonesia tau ning ajari mending cah cilik ki nek dia adi ajarono basa Jawa wae hmm. nah, sesuk nek SD tekan SMA ngono kuwi wis iso dhewe nek bahasa Indonesia Nah, jadi penting banget hmm. wiwet cilik jajari basa Jawareti unduh usuk basa hmm. terus mengku mesti ya mestitato kromoni apik iso ngajeni marang wong tuwa rappo kleru neng sepulan biasa sisok aja di Baleni luh luwih karo wong liu kruungu mana digu <laughs> nah, tadi mau apa sing tak bener ke mau Ra maringi mm, mm oh. Nek wong tua kanggu wong enom kui maringi, maringi. Nek wong enom kalian tiang sepuh Nyosi Jadi Awe dewi ora di dhuwur-dhuwur ki hmm. Nah ngono ya Diring-iling mm. Kudu kelingan wong sesuk nang masyarakat Ojo ngantek dibaleni Meneh ya wis rasa hokah hokah lah kuliah ngandani ngundak malah lali toh enggak pak Nyuwun ini nggak pak oh, uh, harta yang bisa iki ah uh, kula ada mantep pak nih nah iki di nopo jumat toh gitu lali enggak terus siap siap Jumatan. jumatan ya wis anggun mm -hmm. uh, mubali hati hati turut pinggir nek udan yo mantrole tinggu ndak masuk angin Ya, ini kalau nyuwun pamit ya pak. Ngi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. thank you